wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam moga-moga bisa metemani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam BTW cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Syaiful Amal selaku pengasuh Pondok Pesantren ugi Tanfidiyah MWC NU Kecamatan Lepak Siu ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ustadz Ahmad Fatori ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Solehuddin ugi dumateng panjenenganipun Al Ustadz Faizin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustadz Haji Nasrul ugi dumateng Al Ustadz Afifuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing dukuh kula ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang taat kinurmati. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Ali Uripuddin saha Ibu Kartini sak keluargi, saya minta tepuk tangan dulu dong. Jalan-jalan ke tengah sawah, nginum jamu dicampur cengkeh, tak ali martabake berkah, bojone ayu gelange akeh. Jan gelange kanan kiri selengen nganti tekan kelek. Pas ngelamar ngaji maring Cilacap niku nggone gelangan kanan kiri lah, sakniki mung kanan prop. Jere wingi sing sebelah kiri nembe didol dingin nggo nambahi modal nanggap mumpuni. Mudah-mudahan digantos rezeki kang langkung barokah Allahumma. Bapak Ali, Ibu Kartini sakeluargi dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, diparingi usaha ingkang lancar barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan adik kula panjenenganipun Ananda Muhammad Rizki Ramadan, putra nomor 3-nipun Bapak Ali Ibu Kartini. Alhamdulillah Ananda Muhammad Rizki Ramadan telah dikhitankan 1 tahun yang lalu. Walaupun khitannya sudah 1 tahun yang lalu, saya tetap menyampaikan selamat menempuh bentuk yang baru.
karena telah dikhitankan mudah-mudahan Ananda Muhammad Rizki Ramadan dados lare ingkang soleh min ahlil ilmi min ahlil Quran min ahlil khair min ahlil ibadah amin Allahumma wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nangdutul Ulama ranting dukulo pimpinan muslimat pimpinan fatayat ingkang kula muliaken para ibu nyai, para ibu ustada ingkang tansah kula hormati mboten supe GP Ansor, Rencang Banser, Rencang Denwatser, Rencang Garfa, Linmas Karang Taruna Ikatan Remaja Remaji Masjid Mushola wonten ing Dukuhlo ingkang tansah kula muliaken. Mboten supe dumateng jamaah qasidah Gambus ingkang tansah kula hormati, mboten supe keluarga besar Bapak Ali Uripudin, keluarga besar Ibu Kartini, para glidik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, setetek bengeke nang pedangan. Astoya para tamu undangan ingkang sami lungguh, alhamdulillah ana sing ora keduman panggonan. Jagong nang ngisor wit-witan senajan ra keduman selek jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan. Keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunan ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji, Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Arane wong tua, Bu, meriksani anak sehat tok berasane seneng, betul. Luwih duwe anak kok gelem ngaji, salate rajin, bocahe manutan, wong tua rasane luwih bangga. Ananging dadi wong tua jaman sakniki kuwi kudu ngarti jebule anak niku bukan investasi. Soale anak digedhekna ngesuk kok bisa dewasa, ora kerja nggo nyarutang kasih sayange tiyang sepuh niku mboten. Soale mbok sesukses apa sing arane anak, senajan kok ngilmune sundul langit, gantenge kayak Gatot Kaca, gede dhuwur lencir kuning irunge bangil mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis kumise jelabet kayak tambang dadung sapi, sikut be kayak petel, ngasih sikil be garese kayak bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wani karo wong tua, malaikat Jibril ngucap ora pantes manggon nang swarga. Mulane wong tua mengko nek Pak Ali karo Bu Kartini saya tua, minimal umur 50 tahun bisa ngarti jebule bener anak niku bukan investasi. Nyatane wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan modele wong dukulok. Jadi ya ora lah, ana lain barang. Mulane maaf ngapunten, tiang sepuh kana ngarti anak niku dudu investasi. Wong tua Islam niku ngarti anak niku sing bakal maringi syafaat. Tak ulang sepisan maning. Anak niku sing bakal maringi syafaat, justru anaklah sing bisa nulungi wong tua ngesuk nanggone akhirat. Mulane kawit sakniki nang alam dunya lagi nang jero kandungan bae, wis disolawati, didongani, dididik kanthi sae. Mulane wong Jawa repot banget nek ana wong hamil. Acara 4 wulan ge diarani ngupati utawa ngapati. Bareng 7 wulan gari acara mitung sasi. Ya ragat maning.
Bareng babar sing normal bae wong tuane minimal kudu nyekel 5 juta. Apa maning sing kok orang duwe BPJS operasi sesar 23 juta 250 setengah. Apalah setengah barang. Anak niku memang bukan investasi, tapi ternyata wong tua ngurmati anak dengan ilmu, dengan rizki sing halal, dengan pendidikan yang paling berkualitas. Karena wong tua kuwi kudune ngarti anak niku bukan tabungan, tapi sing bakal maringi syafaat ngulungi wong tua ngesuk ana ing gone akhirat. Mulane kena apa nang kandungan bae wis ditenteni kapan laire, bareng metu nangis setitik dia langsung dicemplok disolawati tak lelo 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 leredon cep menang aja pijer nangis anakku dek rizki asmane yen nangis ndak ilang bagus lagu zaman mien isine doa. Mbok tengah hari panas ngentak-ngentak. Ini ngentak-ngentak apa ngentang-ngentang kene? Ngentang-ngentang. Oh, ngentak-ngentak. Berarti nyong karo sampine si pada ngapa? Nang Cilacap ngentak-ngentak, nang Temanggung, nang daerah wetan ngentang-ngentang. Senajan laki nangis tengah hari beduk lingsir. Lagu zaman mien enak dirungokna tanggane krungu melu adem, anake ya langsung ayem. Beda karo lagu zaman seniki apana lagu sing pas go nimang-nimang anak. Mas anake nangis ditembangi gara-gara sebotol minuman. Bicara merem malah mendem. Na'udzubillahi min. Lagu zaman mien gawe adem wong isine doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya pendekare bangsa. Bareng bocah merem nang gendongan kari wayahe diturokna nek cara Cilacap ora diturokna dibongna. Cara kene apa? Diturokna. Kasar banget bahasanya diturokna kayak kono. Ora digletakna wong udu barang kan nanya mana? Ya ora dibrukna barang wong udu buntelan kresek. Dibrukna, dibongna nek cara Cilacap bocah bayi dibongna. Ya ora disarekke malah dikirane mayit disarekke. Dibongna nek cara kene dibrukna. Benta kali karo Bu Kartini nostalgia bahasa ngapa ana dibrukna. Soale Pak Ali Soipul Hajat niku pun tahunan merantau nanggone Kalimantan Timur, Tengkutai Timur kana. Terus mungkin rada kelalen bahasane wong jarang kondur maring gone do kula. Lah kok sekali duwe hajat sing rawuh kata sanget. Padahal kan Pak Ali tanggane hajatan ya ora kondangan. Tanggane sedo ya ora takziah, anak kerja bakti ya ora melu, anak acara RT ya ora tau ngeton. Tapi kok sekali ndek hajat sing rawuh kathah. Niki bukan karena mumpuninya. Kula niki pun belajar nggih tahunan. Mbok paribasane wong hajatan ngundang kiai kondang, tapi sing ndek hajat kok wonge ora apikan. Ora mungkin dirawuh nang jamaah akeh. Lah niki Pak Ali wis jarang nang dalem, jarang serawung karo masyarakat do kula, sing rawuh kathah. Saya yakin beliau nanggone Kalimantan kana duwe amaliyah in ahsantum
santum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma jebule wau jenengan ngucap pada ora melu kondangan tapi kan nitip iki jarene nitip karo lilike. Sekali diacat sing rawuh kathah. Lah niki sing rawuh niku masyaallah nangis ori pelem biana menungsa ke. Padet banget Indonesia pancen. Mulane Indonesia niku ranking 4 di dunia dalam rangka negara terpadat. Lah ki nangisor gedangan, nangisor kencur be anak menungsa ki nang kono ki. Masyaallah matur nuwun. Keduman snack napa mboten? Keduman. Jenengan keduman snack? Alhamdulillah. Atas si kata pancen Pak Ali niki pun nyiapaken snack sekitar 3.250 setengah. Terus turah-turah walaupun jenengan ora kondangan ya tetep pulih jajan. Moga-moga nambahi barokah Allahumma. Kembali malih. Dados wong tua niku kudu ngarti anak niku dudu investasi, dudu tabungan. Justru anaklah sing arep dadi syafaat aweh pitulungan karo wong tuane. Mulane anak nang kandungan wis dididik disiapna kon dadi menungsa sing paling apik. Soale kanggo nyelametaken wong tuane ngesuk nanggone akhirat. Carane kepimen wong tuane ora mondok, anake dikon pada mondok. Nikulah sing dimaksud ngesuk anak arep dadi syafaat. Soale bocah jaman seniki pinter-pinter. Anak niku dudu tabungan. Masa nyong esuk nek wis kerja, gaji kabeh kon dhewekna wong tuane. Aku kan dudu investasi. Nek anak bocah duwe prinsip begitu, kudune ngarti bahwa anak disiapna menjadi insan yang terbaik karena esuk arep dadi pitulungan kanggo wong tuane. Sing akhire wong tuane ora mondok, anake dititipna nang pondok. Manggut-manggut tapi karo mikir ibune. Lah mumpuni nyong siki wedi kok angger nitipna anak nang pondok, mbok nganti ora ngapa-ngapa ngimpi langsung meteng kan repot. Niki yang menjadikan masyarakat hari ini parno, wis wedi dingin. Padahal durung ngarti sing jenenge pondok pesantren sing asli pondok pesantren kuwi kepimen. Maaf ya Bapak Ibu, saderenge cerita bab khitan lan sak piturute Pak Ali, Ibu Kartini kula matur nuwun sangat. Saestu dari hajat pribadi Anda, sedekah pribadi Anda, hari ini kula ingin menyampaikan mumpung niki bab khitanan tak sampaike karo masyarakat. Maaf ya. Pelaku pelecehan seksual itu tidak melihat profesinya apa, jabatannya apa, wong sing kepimen lan agamane apa. Jenenge kasus pelecehan seksual niku didorong amargi nun sewu. Pancen jaman sakniki sesuai arane kitab Jam'u Shohir. Nanggone kitab Jam'u Shohir niku dijelasaken. Nek ana wong kok mentale kendel, jabatane tinggi mergo pinter, pancen apik. Sapa wonge ora kepingin dadi wong pinter. Tapi ternyata wong pinter mawon duwe penyakit. Sampai disebut afatus sajaati al-baghyu jare kitab Jam'u Shohir. Penyakite wong pemberani, penyakite wong duwe kekuasaan niku al-baghyu, sekepenake dhewek. Mulane ngapunten, wong pemberani mentale kuat, kowe apik. Bahasa Inggrise pemberani, kowe kendel. Kowe ngerti ora percaya ora ngandel sampean. Bahasa Inggrisnya pemberani ke kendel. Wong kendel kowe apik, ngilmune dhuwur tapi ora bisa kendel menyampaikan nang masyarakat, ilmune enggak tersampaikan. Lan sekondure duwe mental tapi ora duwe ilmu, bahaya, bisa hancur keadaan zaman. Mulane mumpuni jenengan mriksani kula seneng lan kepenak. Wong wadon nyekel mik ceramah mangap-mangap bali nampak amplop. Gampang ora? Gampang soalnya kali nyawang. Tapi hanya untuk punya mental bisa megang mic dan berdiri di hadapan orang niku kudu duwe ilmu. Wong kendel apik, tapi wong kendel kok tidak didasari iman dan moral, maka terjadilah al-baghyu,
sekepenake dewek. Mulane ngapunten, hari ini kasus pelecehan seksual, Bu, niku mboten namung tenggene pondok pesantren. Sekarang tidak ada tempat yang aman untuk anak-anak. Jangankan di tempat asing, jangankan di tempat luar. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Di lingkungan keluarga saja anak sekarang tidak aman. Tidak hanya kasus pelecehan seksual, wingi teng Bogor, Jawa Barat. Ada seorang anak kelas 4 SD, melakukan tindakan pelecehan seksual kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan setelah polisi visum olah TKP lan sak piturute, anak dimintai keterangan, jebule tidak hanya tindakan pelecehan, tapi penyimpangan seksual. Karena pelakunya sing kelas 4 SD bocah lanang, korbannya juga bocah lanang. Jadi lanang karo lanang. Hari ini ono kasus namanya LGBT, lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Tidak hanya di kota, teng desa mon sakniki kathah naudzubillah min dzalik. Ono penyakit namanya lesbian, wong wadon demenan karo wong wadon. Niku penyakit. Ana malih penyakit arane gay, wong lanang demenan karo wong lanang. Berarti dina-dina pentung-pentungan. Jangan rasa mikiri pentung-pentungan nih. Maaf ya, ini bukan penyakit baru. Ini dari zamannya Nabi Lut alaihissalam. Niku kathah Bapak Ibu, umatnya Nabi Lut niku wong lanang demenan karo wong lanang. Tapi kalau di zamannya Nabi Lut niku, Gusti Allah langsung memberikan arane azab niku otodidak. Allah mengirimkan batu kerikil panas dari neraka untuk menghukum wong-wong penyakit seksual menyimpang. Lah hari ini orang yang punya penyakit seksual menyimpang memang si sehat-sehat baik. Orang anak kerikil panas sekang neraka karena azabnya sudah berganti. Karena nek zaman sakniki azab bagi wong yang punya penyakit seksual menyimpang adalah derajat mereka lebih asor ketimbang kewan. Kewan baik bisa ngerti di lanang di wadon, contohnya pitik. Orang anak ceritane jago ketemu jago demen we langka. Nang endi jago ketemu jago ya tarung. Untuk apa? Membuktikan kegentlemanannya, membuktikan kejantanannya. Jago karo jago tarung niku dalam rangka membuktikan kelanangannya. Mulane nalurine kewan wajar, lanang ketemu lanang tarung. Lah kok malah manungsane lanang karo lanang demen-demenan. Berarti derajat terlebih asor ketimbang hewan. Mulane maaf, kenapa kok pelaku pelecehan seksual niku boten hanya dari agamanya apa, tempatnya di mana, ataupun profesinya apa. Jebule secara ilmiah, secara sains niku saged dijelasaken. Yang namanya pelecehan seksual niku karena menungso niki punya yang namanya dorongan seksual. Kula ambil ilmu niki saking guru besar Universitas Indonesia asmane Profesor Zulis. Di mana Profesor Zulis secara ilmiah niku jelasaken. Manusia niki punya dorongan seksual, punya insting seksual karena kita punya yang namanya hipotalamus dan sistem limbik, dorongan seksual. Jadi anak ketertarikan ke lawan jenis. Dan ternyata kewan juga punya hipotalamus, punya sistem limbik. Cuma kita karo kewan kan lebih mulia kita. Kenapa lebih mulia menungso? Soalnya menungso punya prefrontal cortex, punya sistem yang mempengaruhi dan bisa ngatur logika. Berarti kita lebih mulia ketimbang kewan. Walaupun kewan punya dorongan seksual, menungso juga punya dorongan seksual. Tapi kita punya akal. Itulah kenapa menungsa katokan, ayam ora katokan. Kenapa ayam ora katokan? Soalnya naik ayam kok kepingin sama lawan jenis langsung jelingkrik. Orang dadak mikir disit. Iku beda nih. Mulane kita lebih mulia ketimbang hewan. Cuma ternyata antara nafsu dan logika, nafsu niku sering mengalahkan prefrontal cortex, mengalahkan logika. Karena jebule manusia niki punya hormon namanya hormon dopamin.
Hormon dopamin adalah hormon rasa ingin tahunya kuat, hormon senengnya niku tinggi, sehingga antara nafsu karo logika mlakune secara kimia niku lebih banter nafsu ketimbang logika. Secara hitung-hitungane kimia, nafsu niku nggone mlaku 50 milidetik, menawi logika mlakune 550 milidetik, lebih lambat ketimbang nafsu. Akhirnya menungso niki punya hormon kortisol. Lah hormon kortisol niki kok sering terpapar tayangan pornografi, maka terjadilah nafsu mengalahkan logika. Cuma ngapunten, mosok iya kita yang punya jabatan, punya ilmu, hanya dikalahkan kenikmatan sesaat, harus diganti karo merenung seumur hidup menghara gara-gara kenikmatan sesaat. Mulane ngapunten ingkang kathah, pelaku pelecehan seksual itu bukan hanya oknum kiai, bukan profesinya apa, pegawaiannya apa, tapi pelaku pelecehan seksual niku punya relasi kekuasaan. Dheweke niku merasa, contoh, aku wong lanang, weru ana wong wadon mlaku tengah wengi nanggone petengan, padahal jilbaban. Tapi karena hormon kortisolnya sering terpapar tayangan pornografi, sing akhirnya niki wong lanang dumeh duwe relasi kekuasaan lebih kuat, lebih gede, tenaganya lebih berpower ketimbang wong wadon. Akhirnya terjadilah pelecehan seksual dan lain sebagainya. Mulane ngapunten, sing namanya pondok pesantren kawit zaman biyen niku pun ngamalaken ta'limul muta'alim. Di mana jauh sebelum netizen berkomentar, berasumsi liar tentang pondok pesantren, kami wis nganggo ta'limul muta'alim. Tenggene ta'limul muta'alim dijelaskan kalau orang tua mau menitipkan anaknya di pondok pesantren, maka orang tua dikasih estimasi waktu paling sebentar 2 bulan. Untuk apa? Untuk memikirkan secara matang anaknya mau dititipkan di pesantren yang bagaimana, peraturannya seperti apa. Niku tenggene ta'limul muta'alim, hak prerogatif orang tua. Orang percaya tanglet karo Pak Kiai Saiful Amal. 2 bulan kita selektif milih pondok. Jenengan rawuh sowan teng daleme Pak Yai Saiful Amal. Pak Yai, kula mbiyen ora pernah mondok. Berhubung zaman seniki pondok niku jelek kabeh, nyarepan takon Pak Kiai. Kula sun jenengan tersinggung. Niki pesantren berdiri tahun kapan? Peraturannya kepripun? Dewan Asatid ustadzahnya niku nggone ngajar kepimen. Pondok putra, pondok putri cara didiknya kepimen. Lajeng ngapunten, ampun tersinggung kula badhe tanglet. Niki pengasuhnya jenengan lulusan pondok pundi? Niki pondoknya bersertifikat di bawah naungan pemerintah atau tidak? Jenengan boleh, dan itu haknya orang tua. Anda boleh bertakon seperti itu. Bertakon. Saking seriusnya aku gemes zaman saniki, kula gemes banget, Bu. Kenapa gemes? Soalnya begini ya, Indonesia tidak adil. Kalau ada kampus, universitas kok ana masalah pelecehan seksual, dosen atau mahasiswanya jadi pelaku pelecehan seksual, kampusnya akan tetap baik-baik saja. Kok tepuk tangan aja disik, burung wayahe, ulang ke bulan. Kalau ada kampus yang oknum dosennya, oknum mahasiswanya menjadi pelaku pelecehan seksual, kampusnya akan baik-baik saja. Tapi kenapa ketika ada pondok pesantren yang bermasalah, oknum kiai atau oknum santrinya yang jadi pelaku atau korban pelecehan seksual, kenapa pondok pesantren seluruh Indonesia melu salah kabeh? Asa dikeproki. Ikon mikir ngono keprok. Kenapa niki? Jebule kula wau pun ngobrol kali Pak Yai Saiful Amal. Kalau ini ada pembekalan kepada pengasuh-pengasuh pondok pesantren wonten ing Cirebon. Karena memang ngapunten, sakniki jangankan pondok pesantren salaf, pondok pesantren yang modern salaf mawon, ngangkataken santri untuk masuk jadi peserta didik baru mon. Biasane umpamane 400, 100 be orang ngangkat.
pondoke Pak Yai Saiful Amal. Lajeng pondok Tegalrejo Magelang. Biasane sing daftar niku tiap taune 1000. Sakniki 400 borang ngangkat. Karena ternyata hari ini pondok pesantren sedang bener-bener diterpa ujian. Wis dilalah ana liberal ingkang mempengaruhi masyarakat ben wedi nitipna anak maring pondok pesantren luwih anak kiai-kiai oknum lho niki. Oknum kiai yang tidak bertanggung jawab. Dados sing akhire ngapunten ingkang kathah, kula tetep matur kali panjenengan. Jaman sakniki ora usah wedi nitipna anake nang Madi, nang TPQ, nang gone pondok pesantren. Ora usah mawi mirengaken omongan netizen. Kita wong Islam apa maning wong NU, kita balik maring taklimul muta'alim. Orang tua berhak memilih tempat terbaik untuk anak-anaknya. Itu hak prerogatif orang tua. Mulane wingi kula nggih ngobrol kali para ustadz-ustadz ing pondok pesantren, soalnya memang zaman sakniki ustadz kiai lagi kon berjuang tenanan. Kula nek karo Kiai Enom, saya berani mengingatkan, Kiai Enom jangan sampai sembarangan didik santri. Dalam artian contoh kecil, Pak Kiai, Pak Ustadz ya, sementara ora samawi dadak salaman karo santri putri. Sing jenenge barokah niku kan tidak hanya dari nyucut astone Pak Kiai. Barokah niku dengan cara Pak Kiai menjaga wirai. Wirai niku karisma, wibawa seorang kiai. Kula gadah guru, sampai hari ini kula ceramah kados niki ora asal mangap-mangap. Kula ora wani cari materi pengajian hanya dari lewat internet. Karena nek ngajine lewat internet apa ngesuk nang akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Ora tanggung jawab ya Mbah Google. Mulane sampai hari ini kula ketika ceramah niku materi dari gurune kula. Mangke di ACC napa mboten kali bapake kula, minimal kali bojone kula. Nembe kula sampai katen masyarakat. Dan ketika kula diwucal ngaji kawit biyen tekan sakprene, gurune kula ingkang pertama kali mulangi dalil fikih teng kula niku Allah yarham almafullah Mbah Kiai Marzuki. Sing sakniki diterusaken kali putra mantune. Seumuran Pak Yai Saiful Amal. Tapi selama beliau mucal kula kawit 2018 dugi sak menika, mboten pernah sama sekali kula salaman kali gurune kula. Walaupun kula nggih ngalah barokah kali beliau, tapi beliau nggih mboten pernah ngacungaken astone dan kula pun tidak pernah nyuwun astone piyambake salaman kali kula. Kenapa? Bukan karena kiai-kiai niku sing jaga jarak karo santri putri, imane tipis niku mboten, tapi lagi waspada, lagi njaga. Contoh kecil, pondok pesantren wonten ing Tegalrejo Magelang. Akhinal kiram Bapak Kiai Mudrik Khudori. Daleme mawon nek disowane kali wali santri, antara ruang tamu putra kali ruang tamu putri niku dipisah. Putri kok sebagai tamu berarti mangke sing manggih nggih Bu Nyai kali santri putri. Menawi teng ruang kakung nggih hanya laki-laki mawon Mbah Yai ingkang manggih tamu-tamunipun. Sampai mucale ngaos niku dipisah tempate. Contoh Mbah Kiai mutal ngaji kali santri putra santri putri. Mangke Pak Yai kali santri putra teng gedung A, nanti santri putri di gedung B. Walaupun panane kok sampai mucal langsung, maka tetap tidak pernah salaman Mbah Kiai karo Mbah Putri. Kenapa? Hanya sekedar salaman kan ora dosa. Iya pancen ora dosa. Salaman niku hanya membatalkan wudhu. Tapi jenenge wong salaman, gremet-gremete kan kadang nanti pating kerembut. Jenenge menungso. Kemarin saja di Thailand itu ada oknum biksu, oknum ya. Oknum biksu niku jumlahnya 9 orang. Biksu niku adalah pemuka agamanya wong Buddha. Dimana jangankan istri, rambut pun gak punya. Artinya apa? Meninggalkan sifat duniawi. Jangankan baju seperti kula jenengan, bajunya hanya pakaian ihram. Cuma nek kita wong ihram niku nek lagi tawaf warnane putih. Tapi nek biksu niku biasane ihrame warnane oranye. Dadi niku klambi ihram rasa jeruk. Dan itu artinya beliau niku biksu-biksu ngangge pakaian ihram warna jeruk
meninggalkan sifat duniawi karena saking mboten nonton ngangge jahitan. Pramila kula cerita begini karena ada oknum biksu 9 orang, maaf, nyewa wanita nakal. Tanpa sepengetahuan 9 biksu niku, si wanita nakal iki punya pakan kamera tersembunyi. Dan selama melakukan hubungan, ngapunten, ternyata dirangkumlah dari satu video oleh wanita nakal iki nggo senjata. Nek sampean 9 biksu kok tidak memberikan sejumlah uang yang saya minta, maka niki video akan saya sebarluaskan di media sosial. Khawatir mencidrai nama Buddha, akhirnya mau ndak mau ngasih uang yang diminta oleh wanita nakal. Kalau dirupiahkan itu sampai 20 miliar. Dinten-dinten diporoti. Sehingga akhirnya konangan ketemu jebule ternyata memang kasusnya adalah oknum biksu. Apa biksu kayak kabeh? Mboten, niku oknum. Semanten ugi kados kiai. Lah ana santri anu ngimpi terus metem. Ini kan ada oknum, bukan kiai, oknum. Oknum pelaku sing mengatasnamakan kiai padahal ora kiai. Soalnya nek kiai temenanan mesti jaga wirai, jaga karisma, jaga wibawa, jaga murite, jaga santrine. Maka tetap saya sampaikan, ayo tencaman akhir bocah nek ora dididik agama uripe sembrono. Sakniki kula dititipi pesen oleh panitia saking Madim dan TPQ Al-Badriyah. Wau sampun nyuwun izin kali Soibul Bait niki acara pribadi Pak Ali. Ana panggunge, ana layos nganti tukul lumut kayak gue jan penting graung banget. Luar biasa. Sak layos, sak tarupe, sak seneke, sak mumpunine, sak gambuse, sak sound sisteme, sesotingane niki mutlak pribadi saking Pak Ali. Tapi dari panitia saking keluarga besar TPQ Madin Al-Badriyah badhe nyuwun ikhlasin jenengan maringi sedekahan. Kira-kira jenengan saking dalem sangu napa mboten? Masya Allah, disangoni bapake pas sangu dhewek. Sangu dhewek melas nemen ya. Pengen ora sangu dhewek menjerasi nyekel duitnya ora sangu dhewek. Diajak sedekah nggih ngrewangi pembangunan TPQ Madin Al-Badriyah. Termasuk mumpuni nggih disuwun. Maka panitia yang bertugas satu kotak infak monggo naik teng panggung dulu. Siapa ya yang bertugas? Monggo. Satu kotak infak naik teng panggung. Monggo. Saya akan memulai terlebih dahulu. Kenapa kok mumpuni kudu melu sedekah? Soalnya nek ora melu sedekah, mengko tersiar kabar jere mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni kan repot. Mulane kudu melu sedekah. Jenengan yang melu persiapan nggo dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ora sangu utang dhisik karo sebelahe, nyesuk gampang disarutangi dirogoh. Akan saya arahkan, silakan rogoh duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik niku Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Pak Lurah rawuh apa mboten ya Pak Lurah? Ya Allah mau urung disebut kayaknya apa ya? Iya Lurah urung disebut. Ya Allah. Maaf nggih Pak Lurah, nyokan ramelu nyoblos Pak Lurah. Dadi angger lalen ya wajar, ngapunten ya Allah. Bapak Haji Kusnadi selaku Kepala Desa Dukulo derek rawuh wonten hajatipun Pak Ali, tepuk tangan dulu kangge rawuhipun Pak Kadus. Pak Kades. Ampun muter dulu bentar Mbak Garfa, bentar. Jangan muter dulu. Persiapan dulu. Rogo. Pun dipegang duitnya, diangkat ke atas duitnya, tak cek. 5.000 lumayan. 5.000, 4.000, 5.000 diangkat. 5.000, 20.000 matur nuwun Bu Sartina. Ya Allah, diangkat hartane 5.000, 10.000 alhamdulillah. Sing digegem 2.000. Ora apa-apa, 2.000 sing penting Mas Tatoktum kan sesuai kemampuan nggih. Iya orang mau ikhlas ya kudu ikhlas, akeh ya ikhlas, sithik ya luwih-luwih. Cuma ngapunten Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Kirane sugih, ngene sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane enmek karo